nggih matur nuwun dumateng panjenengan Bapak Wakil Bupati Tulungagung wonten ing dalu punika Bapak Baharudin dalu punika nggih kersa rawuh matur nuwun kepilih samangke Bapak Baharudin tadi ngaturaken salah satu kali kota dua kata dumateng para masyarakat wonten ing dalu punika mangke pilih wonten wekdal kasut inggih wonten ing sasana monggo dumateng paripun ingkang kagungan dalem niki wau boten ngira boten nyono dalu punika karawan dene manipun Bapak Wakil Bupati nggih alhamdulillah dalu punika panjenengan Bapak Baharudin tansah pinaring sehat rahayu wilujeng kaliyan garwa ingkang kagungan rawuh niki wau kula nggih kaget niki tuan rumah nggih boten maturi kaliyan kawula niki ketawise kula kok boten asing dalu menika kula tanglet lare-lare niku napa Pak Baharudin sih leres Pak nggih matur nuwun rawuhipun wonten dalu menika mbok bilih niki wonten dalu menika juga dipun rawuhi dening margo Bapak Kapolsek dari tim keamanan Bukti Boyolangu Tulungagung wonten dalu menika nggih matur nuwun sanget rawuhipun untuk mengamankan jalannya pagelaran untuk malam hari ini. Dan juga tentunya tadi ini kita sudah saksikan ada Sri Kandi untuk malam hari ini bersama Turonggo Satrio Budoyo pemainipun Bapak Sutriyadi matur nuwun lan dosa mangke niki tasih kathah sanget atraksi-atraksi ingkang badhe katuraken wonten ing dalu menika wonten tari kucing Candramawa tanding wonten dalem mriku nggih lagi samangke wonten jaranan Satrio Bagus ingkang angka terakhir ugi wonten tari rampok dina bareng tanding. Pramila iki Gus Budi Mas Heru sampun ready. Bilih sampun ready langsung kemawon para rawuh, para dulur-dulur, para penonton sedaya sumangga kita aturaken pengipun wonten tari kucing Candramawa tanding wonten ing dalu punika sesarengan Turangga Satrio Budoyo Masawi monggo. Ayo beluit makin ngger. Lagu wajibe Pak Ipung nagih janji apa neleran nagih janji. Iya. Hei, ning ya tariken loro. Ora tau ngaturi awake. Tariken loro. Gerangane para Pak Opo. Gelang Japuan. Timbang proto gelang Japuan. Sing ngucing iki sapa to, Rut? Pak Bayan. Pak Bayan Supri. Pak Bayan. Ayo lo Pak Pri. Putra Dipta. Jaga kesehatan dulu Dik Putut. Kita masih punya jatah orang lagi. Besok sedina suwengi. Tangane dihayap pas. Ayo.
Apa sing pati marang aku bakal tak gagal manut. Lakananku pancen tak buat nampak manut. Yo iki lakananmu. Kowe apa wis pedhot? Durung. Urung kumpet ning wis nyotor. Iya yo dong grandong. Sing ngendang sapa grandong kabeh lah jalaran longo. Entah. Ayo dong. Ae. Oe. Ae. Esuk budal ning Jakarta lho, Rut. Kang iki budal ning Jakarta. Iki mau sore gak ono secake mbok nganti seteri. Nadyanto HP-ne ilang, dene yo Kang Grandong. Sak tarian wulan wis oleh HP. Apa Kang Grandong yo? Apa? Wis kok ikhlasno Kang Grandong. HP-mu ilang yo bene. Sesuk oleh ijol. Sesuk oleh ijol. Oh, Iki pimpinane dhewe. Kucingnya alat, Run. Kucingnya alat. Kucingnya Nadyanto tuwa, rogone karepe jiwane sing bodho. Aja dipeksa, Dut. Aja dipeksa. Timbang tak mricek. Ayo Babayan. Kelak, Babayan kelak. Ayo. Alah. Anak. Biar. Ayo, Teh, ditajas. Ayo. Masrok. Iki rambane rada ngorok. Ayo, iki. Arep lek kendene piye iki? Ayo. Kelak jaluk pop es iki. Kelak jaluk pop es yo. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Oh, mantap. Iki musuhe nang mati ya.
Iki sapa lan? Iki anake dhewe. Masa nggih. Dan nurut ayo. Ya. Awi mau. Ada harimau. Awi mau. Ayo. Saya takut. Yo. Oh. Asta. Ya. Asta. Ayo, jajal ayo. Kadya ngopo ayo. Hei. Wah, ayo. Go. Sudah. Ayo. Hoi. Wah, ayo. Wah, Rome. Yo. Ya. Pokoknya grandung lewat deleng ngene iki mesti kepenak. Yo. Ayo dong. Sumu. Ambekan dong. Kobe. Jangan boleh. Ayo. Woi. Grandong yo kena kok ngono lho, Dot. Saya ngedang gawa cantrik, Mas. Kalau santri Oh, tukang lipin. op. Iya. Ya. Iki kan dadi dodolan kula dadi kegocengan. Ayo dong. Tekno. Iki apa iki? Lapa no gandose. Iya. Matur nuwun rawuhipun kanca-kanca saking keluarga besar Kubul Budaya kang wujudane laladan panaran ingkang dalu beliau sampun rawuh hampir sami turun ke satria budaya. Alah lepa Ora dlomo. lepa dot ngombe Sedang motone kudu dicung. Oh iya. Sing ngendang putune mak lampir. Ayo. Ope. Alon-alon bae. Hep. Jos. Kok. Mas. Grandang bujara jalan dadi. Grandang bujara jalan dadi. Dam ora lagi dadi. Oh. Wah. Ya iki. Ayo jadi tiga lomang, kendang tiga lomang ayo. Ya. Hop.
Mas Galung rawuh kali Dawir piye kabare Mas Galung? Kucingan karo sing gedang
Yo. Cek wes. Hopla. Gimana aku jual ditergin Bali aduh yuk modyak Aduh made ayo pemain lenganku keju karena Bali aku meneh Bapak Heru pijet aku mah lenganku keju tilo talatil ayo mol kibat mol kibat ayam magang mol ayo aku kelingan ayam magang mol yuk ayo Mas Kapret tuh Mas Heru Mas Kapret lagi ayo orang ada kecuman aduh mandi apa kebes ora grandeng moh aku aduh waduh keju sisi man walah Ekolane genti Mbah Bayan jaluk Mbah Bayan jaluk bapake Mas saatnya pukul 12 malam mumet ayo tinggal balik aku balik Bopo serta tengaji sirop Bali ini pecet iya apa nono muriki Kanjeng dong kok mandek Kanjeng dong Kanjeng dong HP ini nang bene yo Jojo matur nuwun Mbah Bayan kalian Kang Putra menika kala